banjing langit lap-lap katon rekincangene sang aweh gehandrung ing ana satriya bagus nyandhet marang lakuku sapa kang dadi aranmu pamadyaning Pandhawa Raden Janaka bali kowe sapa aku Raden Lesmana Widagda ngopo kowe nyandhet marang lakuku selaganing rahina kuduping wengi kembang sing tok gawa kuwi bakal tak jaluk iki bagianku iki hakku iki yang bakal aturake ngersaning Koko Prabu Rama Wijaya aku ingkang bakal ngrebut yen pancen kaya manut rebutan tandangana Raden Lesmana Widagta hayo kaya ngapa kridamu bakal jabut kabeh kembang sing tok gawa Dewa Bathara tak ewangi ngrebut marang Lesmana Widagta jebule mung ana bisa siji kang tak rebut Lesmana wis oncat kaya tathit anggone mlayu saka pangayunan apa iki mengko ana paedahe jagat Dewa Bathara Petra pripun Den nang ndi kowe Gong aku didelikne karo Pak Yani kula niku lho kudune nyepak teng mriki pangga didelik-delikke wae. Tutuken bathuke wae Petruk. Tutuk pripun? Wah, sembrono. Kenapa kok susah, Gus? Iki leh ku ngrebut mulai siji iki kepriye Petruk? Aduh, kayak priyen iki mengke. Muga-muga bapak niki mengke purun. Pun ta? Pambudidaya pangupaya menika mboten dados menawa setunggal menika sampun cilik ati. Monggo ingkang baku diaturi teng ingkang sinuwun ing amarta riyin. Lah pripun kawicaksanane mengkono ya Petruk. Yen ora sembodo pedah apa uripku tanpa guna. Ampun ngoten nggo diaturke. Sowan Koko Prabu
Kepriye Yayi Lesmana Widagdo? Cakepamu rapati krungu mula tak punggel. Kawula ninggih kula nyuwun pangapunten duh Koko Prabu. Piye Yayi lire kepriye? Kawula ninggih kasembadan kula sowan wonten ing ngersaning Pukulun Sang Hyang Jagat Giripati. Sampun kula tampi sekaring slaganing Rahina Kuduping wengi kalih sekar nanging dumadakan wonten ing margi dipun begal dening satriya pamadyaning Pandhawa Raden Janaka temah setunggalipun sampun karebut kacidra dening Raden Janaka. Ya wis ora dadi baya ngapa. Muga-muga Kakang Semar Badranaya kersa kaduga nampa iki mamsi mung sajuga. Ayo tumuli daya-daya atur ngersaning Kakang Semar Badranaya. Kakang Narapati Sugriwa kula wonten dawuh sinuwun karyana ing praja tak tinggal tumuju ana ing Karang Kadempel. Kakang Narapati kudu inggih ngesoaken dawuh. Ayo Yayi Lesmana Widagdo sumangga Koko Prabu. Kanjeng langit klap-klap katon rekencang risang mawe kehandrung ing kula ingkang sowan Koko Prabu sungkem kula mugi konjuk ya Yayi Janaka. Kepriye Yayi Purwomadya wasana apa pikantuk karya kasembadan sowan ngersaring Pukulun Sang Hyang Jagat Giripati nanging sampun kerinan satriya ing Pancawati Dendra temahan kula rebat wonten ing margi namung pikantuk setunggal. Weh, wadal Lesmana Widagdo ta rupane meh kaya kowe ya Janaka. Kula inggih kaget. Lah ya mangkono. Mung oleh siji. Kawula ninggih Koko Prabu. Kula ninggih Yayi Samyaji sampun aliting penggalih. Senajan namung setunggal monggo tumuli kepareng ingkang musti kula dherekaken tumuju wonten ngersaning Kakang Semar Badranaya. Ayo Yayi, kan bareng lawan pun Kakang Yayi Werkudara. Wah, iya. Jlamprong Yayi Janaka ora kari ana ing praja. Ayo bebarengan uga lan pun Kakang. Kawula ninggih Koko Prabu. Monggo Yayi Samyaji, monggo Koko Prabu. Jagat dok mungo paneng sabocah ing ukir marbabak bang sumirat ana sarating saraya mega lan gunung-gunung.
ngabiyantara Kakang Semar Badranaya. Aku ingkang sowan ngabiyantara Kakang Semar. Inggih, inggih. Ndara kula, ndara. Lancara kula pepundhen kula, ndara Ngamarta, ndara Ndarawati. Wonten kersa napa nika rawuh wonten sudha kula niki. Kakang Semar darbe punagi wujute kembang selagane ngrahina kuduping wengi. Lamun Kakang Semar kaduga kaboyong ing Ngamarta parikudu ngaturake selagane ngrahina kuduping wengi nanging Kakang Semar diagung ing aksama Kakang Yayi Janaka mung bisa antuk sawiji kembang ingkang dipinta dening Kakang Semar Badranaya. Pripun rupane niku? Niku to. Nggih. Halah dalah kembang nek apik men lamun nyepuk metutruk. Ayo Kakang Semar tak boyong ana ing Ngamarta. Mengke riyen iki lak sik setunggal. Nika lho, tunggale dugi nika. Kakang Semar, aku Prabu Rama ing Pancawati Kakang. Sedene sarana ingkang dipinta Kakang Semar Badranaya supaya kaduga kaboyong ing Pancawati minta selagane ngrahina kuduping wengi Kakang. Iki tak aturake ngersaning Kakang Semar Badranaya. Wujute kaya ngapa, Gus? Tumuli aturne ngriki. Iki Kakang Semar Badranaya. Nggih. Pun cobi ndara kula sedaya keparengipun waspaosaken wujute kembang kalih niki. Niki. Cobi kula sidi karane. Ambune wangine apa mboten, Gus? Kawula nun inggih. Wangi Kakang Semar Badranaya. Nggih, mesti wangi jenenge kembang. Kula Sidikara cobi jenengan waspaosaken ucap kacarita Kyai Semar Badranaya sigra gebek kuncunge. Anyidikara punang sekar kekalih ana swara ngeses. Ana swara ngeses. Ana bluk kebul-kebul tak toleh jebul kok tutuke para yoga. Ing ngajeng kembang kekalih kumebul bluk warna putih memplak ambune mbako. Ambune ganda amrik wangi. Ambune ganda amrik wangi gandane sumrebet ngebaki. Parang kadempel babaring kesekar kekalih anenggih Bathari Kanastren miwah anenggih wahyu katentreman ingkang tinengga dening Bathari Kanastren wonten ing Kahyuwangan Suralaya babar ana ing Ngarcapada. Gegek ugek mel sadulita. Apa aku pancen wis tuwek elek japlok kempong perot jambul wanen ngajek radet jejeg lampun tanpa tinuwaing tekan iki to Bune. Aku terus kok tinggal pirang-pirang sasi. Kyai nyuwun agung ing aksama duh Kyai awratmu didhawuh
pukulun Sang Hyang Pada winenang supados njagi wontenipun wahyu wonten ing jungkring saloka nuninggih katentremaning jagat. Mila nyuwun aksama boten minta pamit lan matur ngarsa paduka Kyai. Ayo bojoku tenan yen kaya mangkono. Aku ora kekepilapan kan Asren. Ndara kula Ndara Punta, Ndara Kresna, Ndara Prabu Rama, Ndara Lesmana Witakta. Kanthi babaring sekar kekalih selaganing Rahina Kuduping wengi setunggal dados bojo kula niki sing setunggal sing dijaga pun arane nugraha katentremaning jagat ingkang awit saking ngersaning Hyang Agung Gusti ingkang akarya loka. Pagebluk mayangkara ingkang tumimbul wonten ing Arcapada duga mapan wonten ing Amarta Ndarawati Ngastina Pancawati Dendra liya-liyanipun mugi sirna nirmalanipun sedaya kala wau kantun rahayu wilujeng kalis ing rubita pinanggih wana guyub rukun ayem tentrem para warga agung para kawula dasih mugi dadi lancar pangupayaning boga wastra penaringan rahayu slamet bagas waras santosa widada kalis ing rubeda rahayu ingkang sami pinanggih nggih suwun.